Duit. Kok dadak tekon. Wis kok lagi nyang-nyangan. Nggih. Kudune kan mau ya. Rasa dihitung karo Rasa- wong tuwa. rasa. Nah, kok meng tisu nggo ngelap janu. Ya, nuwun nggih Mas Gading. Mas Cak Gading. Sami-sami. Bagus. Langsung ya wis ben do lungguh dhisik ya anak ya. Ya, Mak. Puji syukur kunjungan saning Gusti Yang Maha Kuwasa. Dene bengi iki awake dhewe wis kepareng sowan. Sowan ana ing Beji Pathuk. Iya. Iki mau ket mawan iki aku wis tekan kene. Ning ora ning kene. Ning nunut omahe wong. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Iki acarane ngerti ra? Acarane apa, Mak? Iki acara rasulan. Rasulan. Heeh. Ning daerah lantai 2 iki rasulan. Kono wis medun ning lantai 1 numpak lift. Wis ana sing merti desa, merti dusun. Ya ngono, Mak. Heeh. Kaya ngono. Ayo melu apa jenenge? Raketang setitik. Raketang apa? Ya dedonga setitik dienggo para warga. Sik mapan wonten ing Beji. Ya, Mak. Lah ya muga-muga lengkerang ya kepiye ya? Awak dhewe iki wayangan ya kaya ngene iki isih tahap pembelajaran lah aku njaluk naskah kok naskah sing dinae sing ra tau tak nggo. Sing kata-kata ini rada asing iki lho. Bingung. Ya ora apa-apa, Mak. Besok dibalekke wae naskahe. Gek dijaluk bali meneh rokoke. Aduh, ya aja wis rasa. Lah sing gaweke naskah iki mung wong siji kok sing njaluk rokok wong loro. Sopo, Mak? Biasane. Pengguna gendam. Iya. Wis dadi watak. Iya, ora apa-apa, Mak. Penglaris. Bismillah. Pesugihan. Yo, derek dedonga. Mugi-mugi para warga
masyarakat ingkang mapan wonten ing Beji Pathuk menika kaparingan sehat, kaparingan sukses, lancar rezekinipun. Mugi-mugi tansah kompak, gotong guyub rukun kuwi sing penting. Iya, Mak. Kowe arep ndonga ora, Mak? Aku wis bareng kowe, Mak, mau, Mak. Saiki ben awake dhewe iki ora mumet di kancani bengi iki karo bintang tamu. Bintang tamu di sapa, Mak? Bintang tamune inggih menika Mbah Mur. Mbah Mur sapa? Mbah Mur Baut. Mbah Mur Bang. Karo Mbak Niken Seledri. Sapa, Mak? Niken Seledri. Utu. Iki Mbak Niken Sarintem. Iki nek le munggah suwe ngene iki mesti Mbak Niken lagi nganu nyopoti baut iki. Rada niyeng ketoke pisan. Wis karo di sepoti mengko rak pedungul ngono kuwi. Iya, Mak. Sepote apa? Wis manut kanca-kanca. Nderek kanca-kanca warga laras. Monggo sepotipun.
Lagune nggon obat-obatan. Lah kok obat-obatan? Farmasi. Reformasi. Farmasi nggon obat-obatan. Reformasi mriki. Mriki. Kepanggih malih kalian Mas Gading. Pripun, Mbak? Mas Dalang. Kula Pripun? mboten mesti, Mas. Mboten mesti. Kok mboten Sami mesti, kula piye? nggih mboten mesti kok. Kok mboten mesti Mbah piye? Baut kabare pripun? Mboten mesti. Kadang sae, kadang boten. Ya bismillah hari ini diberi. Untuk hari ini sehat. Nah, ngoten Sami. lho. Besok tidak menjanjikan. Ya, sama. Nah, sama. Ya. Sing disuwun ki ya muga diparingi sehat bagas wara. Amin. Ngoten lho. Nggih, iku kula Mas suwun. Dalang Nggih. pripun kabare? Sehat. Sehat Alhamdulillah. alhamdulillah. Wingi bengi mambengi terus sak niki lho. Iki obate napa lho kok jenengan bojo kula ki agi Lah kleru obat kok aku. mboten maksud iki. Aku ngedur tulung bengi tak rondak. Dua pengku rondak ya brodol. Maksud iki kan masih muda. Iya. Terus dur-duran pirang-pirang bengi. Belum kerasa. Aku biyen nom-nomane yo ngedur. Terus? Saiki telung bengi, opnam rong bengi. Faktor U. Faktor U ki apa? Unggat unggut. Nggih, luar Sehat biasa, selalu, Mas sehat Gading. selalu Mas Sukses. Gading. Amin. Pokoknya kathah sanget sobat ngebiar ingkang Nggih, ndongaaken ndongake. sedaya alhamdulillah Lancar, pinanggih sukses. terus Nggih. dilalah ya ketemu terus Nggih, paribasan alhamdulillah. nek awake dhewe ki nderek Mas Gading ki ya wis kaya nek Batik nyeluk dhewe? batih dhewe. Wah, ora aku. Lah kok ora kepiye to? Tetep hitungan aku. Panggil gur butah batih ngono ku tetep zong suwe-suwe iki. Pokoke nek lagi ngene iki ora batih pokoke. Ya hitungan. Hitungan. Nah, Kalih- bar niki batih, bar niki. Kalau Pak Lurah ki ya bola-bali timbali rene ki ya hitungan. Wah, kayak Pak Lurah kagungan jabatan aku ora kok arep batih kepiye tetep hitungan Pak Lurah iki pokoke. Matur sembah nuwun wonten ing desa Mas Guji. Gading, Mas Kaping-kaping pun Dalang. timbali, alhamdulillah niki Alhamdulillah, tasih boleh. bersaken. Nggih. Wis weruh poster gitu. Mbah Baut. Wah. Pembara. Semangat. Semangat. Nggih. Nek jane kula mboten semangat. Karep kula niku postere ming kula kalih Mas Gading mawon. Dadi niki Ah, mboten nggih. sah. Cara Maksudnya enten kula nggih niku semangat le ngobong poster niku lho. Soale enten Mbah Baut. semangat le ngobong poster. Matur nuwun. Sami-sami. Sah. Ngen-ngen kula nggih ngeten kajeng kula obong ngen poster niku. Semangat kita kira semangat berkah malah ngobong poster. Ingkang baken ngestakaken dawuh Mas Dalang. Sowan mriki kula kalian bojo kula Baut, alhamdulillah makaping-kaping Kaping-kaping pun ditimbali mriki warga Jane nek masyarakat timbali Beji. ping kalih niku kula mboten ditimbali le bojo kula tetep mriki. Lah mergane Jemput bola. jare jenengan wingi ya wis jadilan. Aku ning kono kuwi. Jadilan? Aku bareng jam 5 pundul langsung bali. Mergane Wedi nek kesurupan. kok sik bareng jam 5 punjul. Langsung pamit aku. Mergane Lah aku nek aku jek melu jadil nek kesurupan. Oh, nek jam 5:30 kurang kuwi ora mungkin kesurupan. mergane Urung surup lho kuwi. Ya aku pamit aku. kesurupan ki ora teges wayahe gek arep maghrib surup ngono ki ora. Lah ngapa? Kesurupan ki tegese kelebon. Oh nek kelebon men sak ayah-ayah saged Pak niku. Niku. Ming kantun pintune niku siap napa mboten niku mingga. Ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Mas Dalang. Paring Dalang. panglipur. Nggih. Alhamdulillah. Nggih wau nggih ajeng minggah panggung pun disangoni Pak Wardoyo. Pak Wardoyo. Tak dilekno ngendi? Gono mau. Lho. Alhamdulillah. Nggih. Iki mau ngendi ya Pak? 100.000 pun ora gayeng bali 80. Kok sik 100.000? Nek ora gayeng. bali 80. Lah sing 20? Ya awake dhewe nyepuluh ora apa-apa. Sak oleh rezeki iki ora kudu akeh, sing penting berkah aku. Ning nek ora akeh terus-terusan jalan berkah iki kepiye aku. Menika wonten saking Pak Wardoyo Nggih, Mas Dalang. nggih. Purbo Waseso kan Mas Dalang. Mas Dalang. Nah, nggih, Awake dhewe menika. seksi humas dados pun Seksi Mas. laporaken. Wonten mriki Pak Nggih, Wardoyo nggih. ingkang Nggih. ngersakaken. Nggih. Nggih. Nggih wonten lagu napa? lagune napa kuwi jenengan ki mau? Yo, Ditekoni, anu, Pak. Eh, Lah kancaku blantik kaya dadi Pak Wardoyo ki an sing penting gunyak. Oh sing penting Syukur guna. nganggo jadil nek 100 nganggo jadil ki menyane tok pe 70 ya ya. 100.000 jadil ki entuk apa? Nggih, Mas Dalang Nggih. ingkang baken ngaturaken sugeng rawuh ugi kula nuwun sowan malih Pak Lurah. Nggih. Alhamdulillah Matur nuwun. Pak iki. Lurah pun
nganu nggih Mbah, wong salwangsul mriki nggih. Tahun wingi nggih awake dhewe ya Mbah. Pindho Kok pindho? sepisan tanggapan ping pindho awake dhewe nggo proposal. Dadi kan Proposal pengajian. Nggih. Ugi mbok bilih pun tenggani Pak Penewu. Pak Penewu niki Ugi. Pak Baryono. Nggih. Niki nyuwun sewu jujur lho. Pak Baryono niki niku kakak kelas saya di SMP. Tenane. Iya. Lho. Pak Penewu menika Nggih. kakak kelasnya Ya, Mbah Baut. di SMP. Lah kok malah tuan jenengan? Wah, kula memang saya bikin tua. Mergane. Lah estu lho, Pak. Letekon ora ngono kuwi menyinggung perasaan. Ning estu lho. Lha wong jenenge wis beda nasib kok Pak Baryono dadi Penewu ge aku dadi mari mati kok dadi peluak. Pelawak kok peluak. Mbok bilih ugi wau Pak Lurah Catur, Pak Lurah Pathuk ugi nggih ambak niki. Mirsani wonten mriki menika Pak Lurah, Pak Lurah Pathuk, Pak Lurah. Nah, biasanipun Nggih. Pak Lurah Pathuk lajeng sandingipun Pak Lurah Lho ngendi? sandinge Pak Lurah Pathuk menika. Pak Iki Lurah pokoke Pak Pathuk, Lurah, Pak Pak Lurah Lurah. Nglanggeran, Nggih, Pak Lurah Nglanggeran. sedaya mawon Sedaya. ingkang rawuh. Jajaran kepolisian, Babinsa, Babin Kamtipmas. Ya. Mbok bilih wonten Pak Dewan mugi Bu Dewan ingkang rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Ngaten nggih Mas. Ugi Dalan. wonten sasmita mangke Pak Nggih. Penewu. Pak Penewu. Nggih. Pak Baryono menika mangke pikantuk mandat saking para lurah. Kedah minggah panggung. Alhamdulillah. Iki mandat saking para Bapak Lurah. Oh Nggih, ngaten. mangke Pak Penewu minggah panggung. Siap sendika. Sak menika? Derek. Iya, sak Oh, menika, sak menika monggo. monggo. Oh, sak menika, Pak monggo, Penewu, Pak Penewu. monggo. Loh, Penewu iki. Monggo Pak. Kula niku namung ajudan panjenengan tengah. Monggo Pak mriki Pak Amit sewu Pak. Ampun cedhak-cedhak bojo kula. Kowe Iku ku umpama rada cedhak kono ya gur dadi pembantune budek panu aku malah tak sengkake dadi Aja ngono istri kuwi kok. to, nggih. Alhamdulillah Pak Penewu nyuwun pangapunten. Kabaripun dos pundi sehat? Sae. Alhamdulillah. Ngene iki lho piyayine. Iya, Lho. Pak Penewu Mosok niku memang jenengan kakak kelas e? anu Pak Penewu sik kakak kelas saya. Oh ngoten. Ya, saya adik kelas. Rada jejer. Nggih, ya beda nasib, piyayi pinter biasa. Sing kakak kelas yang pundi-pundi kan? Kadose niki. Oh gitu. Nggih. Niki ketoke Pak kok jenengan ki yo malah tuwun jenengan. Napa melih nek dibuka blangkone niku? Oh, Amit. Oh, nggih. Ngendikane Pak Penewu kan buka blangkone. Nyun. Wah, nggih. Waduh, kula mboten wani niki. Mboten wantun, Pak. Piyayi pinter ki sing entek kene. Nggih. Ning nek piyayi mumet sing entek kene iki. Takoni nek hawane panas uripku. Gelare dhewe-dhewe. Niki Pak bojo Penewu kula. niku memang dari SMP sudah bertalenta. Alhamdulillah. Beliau memang pintar, Cerdas. Terus bergaul sama teman-teman luar biasa. Humble ngaten. Yang lebih satu, yang Prip- satu ini. Napa? Beliau adalah idola para wanita. Oh. Nggih, sama saya. Ning kula pun apal. Nek ngalem ngoten niku mesti njaluk sangu. Saking ngapale kula kali Mbah Bon niku. Nek mangke sing nyangoni Pak Lurah Pathuk. Waduh. Ini kok Padahal wau Pak pun sambat ora sangu. Nyuwun pangapunten Pak Lurah menika mandat saking Pak Penewu. Ampun ngantos badal mandat saking Pak Penewu. Ampun ngoten niku lho, wong angger kepanggih ya sak ngono kae kok, Nggih. Monggo Pak Penewu. Sirah. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Bocange Pak. nggih. Lan sugeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing Beji sak Kukuban nggih. Mbok bilih nembe sepindah menika wonten Bapak Ibu ingkang nembe pinanggih kalian kula Bapak Ibu nggih. Nepangaken kula dinawuhan dening Bupati Gunung Kidul Ibu Indah Subukti Kuntani Rangsih kangge ngayahi jiban minangka Panewu wonten ing Kapanewon Pathuk menika wiwit wulan Oktober 2000 selangkung nggih pramila nyuwun
panjengkuyungipun nyuwun donga pangestu mugi-mugi anggen kula ngayahi jejiban wonten ing kapanewon pathok menika pingkantuk kelancaran nggih. Lan masyarakat wonten ing kapanewon pathok umumipun Kelurahan Beji khususipun gesang kanthi ayom-ayom tata titi tentrem kemari palojina. Amin. Lan iki jane kula dites karo Pak Lurah. Des pundi, Pak? Nek nganti Pak Panewu rapani rimbukan sesuk kon pindah saka pathok. Nah, nggih. Lah kula trima sak iso-isone munggah panggung. Lah, nggih, Jane Pak. kula ora iso nyanyi. Nggih. Nggih saged Saged mawon. mawon. Menapa, Pak? Badhe Kula ajeng jajal kalih Wah ampun Mbak. Lah, jajal sing pundi? Agnes. Oh, Mbak Agnes. Nggih. kula ki mbiyen duwe nomor WA-ne kok ilang ya, Pak. Lah dalah. Gek ra tenan to. Kriteria yang nomor 3. Oh. Napa diblokir napa pripun nggih? Oh, tasih. Oh, Oh, nggih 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 nggih. Mbak Monggo, Mbak Agnes, Agnes. monggo niki Nggih. pun Kersakaken, kersakaken Pak badhe pun jajal kalian Pak Panewu. Pak, berarti Panewu kena jajal-jajal. Jane Aku Pak jajal pisan pe dadi masalah gedean. Jane Pak Penewu mauke arep milih aku duet. Ning Terus? aku ngerti jenengan mau astane ngene to karo Pak Penewu. Tegese ampun ngoten to. Ora aku ngene iki arep nari kok ngene iki mau iki. Monggo Mbak Agnes. Monggo Mbak Agnes. Mbak Agnes, ya. Nggih. Pripun kabaripun Bapak? Sae, Mbak Salim Agnes. priye, Pak? Oh. Niki ya modus niki. Rodus pripun? Mboten lho Pak, lah kula kan saestu Nggih. dangu mboten chattingan ngoten lho Pak. Siap. Tapi niki tesih WA-ne Oh, Bapak nggih. tesih. Mengke kula pe ngoten nggih Pak. Nggih. WA-ne Bapak tesih mlebet mriku wingi niku. Nggih. WA-ne Wek maksudnya kula. nomor. Nggih, WA jenengan tesih WA mlebet. aku sik di Maksudnya nomor telepon. Nomor telepon. WA kuwi lho Nggih. WhatsApp maksudnya WhatsApp. Iya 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 iya. Nggih, Nggih, ngeten Mbak pripun, Anes. Bapak? Wonten Niki dawuh, nggih. request saking lurah-lurah kula sing nakal-nakal niki. Waduh kok Sing dokulino sesideman. eh Ning Pak Lurah nek Pak Newune mboten. Niku Ampun to, ampun. sesi Spesial nggih para lurah niki sesideman. Niku sesideman niku ndelik, asline ora ndelik tumindak ora. Ning? Ndelik sapa warga, delok kahanane warga Nah. ben ora konangan karo warga masyarakat. Ngono lho. 200 Pak, ngeten niku iki nyelametke kahanan niku 200 Pak. Jadi memantau dalam kebaikan. Kalih atus, 200 Pak, menyelamatkan keadaan itu 200 Pak. Monggo pun Bawane Bapak. gentenan mawon nggih. Oh, nggih. nggih. Ampun Pak, ampun mengke Pak, mengke mawon nek pun anu. Ora. Kok terus Kacu purun nggo. Wong Mbak Agnes ki lho nganu lho. lah ya ora lah ya aku kan kaya piye to sapu tangan kok ya dikira ngopo. ya ora penak to ya wong rung apa-apa kok terus wis ngene iki lho. Kono ora penak ben ditamani sing penak, bojoku ki penakan iki. Nampani wis. Langlung. Bapak Rian mbok menawi napa Siap. kula Rian Pak? Nggih ndelok kekuatan ajeng Bapak Rian apa Ibu Rian Maksud monggo. iki bawa lho Pak Iya lho, Ajo. iya. Godane awake dhewe iki nang kene nyisih. Hup. Nek bareng ra iso Mbak. Wah angel antren men ra iso petruk kok, aja meneh kuwi. Kuwi ngarep takjak bareng sida kalah aku itu. Diem. Apa to? Nggih ora teko. Apa to iki? Monggo Pak, mengke ndak ganggu kula ten mriki mawon. Wiwitane Tepuk tangan. Sing bawa Pak Ampun, Mbah. Penewu. Mboten Pak ngeten mawon. Lah, kula pun wiwit. Bagi kerja, bagi tugas sing bawa Pak Penewu. Nah, sing gandrung videone klip kula kalih bojo kula bawa. Nah, Aku klip Cocok. klip. staples kae. Klip ki video klip lho Oh, maksudnya. tak kira aku dadi staples. Penari latare awake dhewe. Wah, mau aku. Lah ngopo? Wingi latar kublek telek pitik kok ora. Penari latar ki koreo lho, koreo. Koreo dipangan ponakku mau wisan. Kae oreo. Monggo Pak. Andere sang peke Awal mula ikut pekek. pekek napa pekok? Tesih alit, Pak. Niki Pak, Nek niki. niki pekok Pak. Iki pekok, Pak. Priyo Ngopo ngono bagus ki? Matur nuwun, Pak. Ngopo ngono ki? Rio bagus ngemati aku kok.
Sing bagus niku Pak Lurah Beji. Nah. Nggih mboten Bapak Ibu. Nggih, luar biasa. Bagus dhewe sakniki Pak Lurah Beji. Alhamdulillah. Kang olah bu daya sowan menyang kutha gedhe ganti Mbak Agnes Ganti. ya. Bendar. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir. Pripun Pak Penewu? Jos Kok lene nyawang kula kalih mesa-mesum niku lho. Iki Lah kan lagi menghayati, menghayati terus lagu. diperhitungkan. Ngene iki piro ya wangune. Lagi ngono. Ha. niki Manu- wau ibune kula akali. Lah pripun, Pak? Jane ajeng melu ning aku mau tekan bengi lho Bu ngoten niku. Oh, Ora leres. usah melu wae Pak. Nggih, nggih. Nggih ora melu Ibu sakniki. mboten nderek niki. Aman. Boten. Demi kesehatan Ibu kesane sare-sore. Neng kadose kok streaming nggih Pak Ibu nggih? Yang neng paketane ora enak. Oh, Aman. dipateni, wifi-ne dipateni. Oh, sare. Mengke kula tak telepon Ibu. Oh nganu Pak, lirike baut kurang permono ngoten. Wis mangsane. Lirike lho Pak. Swara kurang premono ning wasesa ngungrum. Aduh cengkoke Pak Penewu. Pak Penewu. Nengkok barang nggih. Ya, ini barang Angungrum marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis Terus tresno sesideman. Monggo monggo. Nggih, monggo Pak. Luwe becik patenono timbang pepisahan mring jakang sulistya tare wangi samudana marang kula warga garwa lan putra. Monggo Mbak Agnes. liwat kincanging alismu kuwasa hang Ya yo, ya yo, ya. hatiku
senadyan bocah kuno kaduga anrimpo jiwa raga kurung kahormatan mampro rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Monggo-monggo Mas. luwe becik patenono timbang pisahan Celestia wangi samudana marang kula warga garwa lan peputra monggo Pak Iwakin sanging alismu kuwasa angladen rasane hatiku nadyan wos lisin yuswaku aku isih mampu ladeni selamu Monggo Mbak Agnes. monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno kadung anrampo jiwa ragaku urip ana kutha gedhe kowe tak tukake oh kowe opo wae sadyan sesidem wasita wujude Matur nuwun Pak. Mbak Limbo Nggih. Nggih. sampun tunggal mawon Nggih, nggih nggih, Pak. Nuwun. keringet kula pun Cek telas anu Pak niki pun kula sediane kula asisten yang selalu. Niki sing kula sedia upahi payung Mbak sebelum hujan. Agnes matur sembah nuwun. ampun dibuka len buka ten ngomah Nggih, matur sembah nuwun Bapak mugi-mugi. tipis ning dolar nih Matur sembah nuwun Anu, Bapak. Mugi
Mugi-mugi nganu Pak, lancar rezekinipun berkah barokah. Amin, Sukses amin. sehat selalu nggih Pak. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Menewu. Matur nuwun daya mawon. Pak, sewa pengering keringat, Pak. Niki kula sewane kipas. Sewa kipas, Pak. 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 Ternyata yang setia itu selalu kalah dengan yang selalu ada. Iya. Tandakan kok. Mbak Nike, Dalam. Mbak Baon, Iya. dalam maaf ya. Ora apa-apa no. Ora apa-apa. Pancen iki wis dadi nasibku kaya ngene iki. No. Nuwun nggih. Aku ora kaget karo nasibku, no. Mbak Baon. Iya, ya. Aku Nuwun nggih, Mbak. Iya, ya. Aku ki wis tak rewangi ning burine Pak Penewu ngene iki. Urip ono. Ngono aku ki umak-umi lho Pak. Urip ono. Lho. Kok gedhe ngono lho Pak. Kowe ku ngene ngono. Bojo kula berkorban lho, Pak. Ternyata pengorbanan yang sia-sia. Nggih. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Mbak Menewu, Agnes, sehat selalu. peparingipun. Sukses selalu Nggih, nggih, Mbak Mas Tes, matur Dalang. nuwun. Nggih. Sampun menika. Sampun, Bapak Pak Menewu Nggih, sampun niki. minggah panggung. Enten pamundutan Nggih. Nggih. saking Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura lagi. Nggih, Mas request lagunya Imbangono Katresnanku Mbak Ayu, Mbak Ayu. Memanikmu Mbak Agnes. Ya. Saweran 500.000. Alhamdulillah. Nasib. Enten malih niki. Nggih. Assalamualaikum. Mas kula sampun transfer badhe nyuwun tembang sesideman. Lah niki mau sampun. Oh sampun, nggih. pas, Nggih. pas. Nggih, pas niki. Sik, wae iki. Jenengan padosi. Dari Mas Marjio Godean nyuwun langgam rengu. Agnes yang nembang, gandeng Ya. Agnes wis nembang diganti Mbak Ayu gak apa-apa ding. Ya. Om Geswan lho iki. Oke, Ding. Oke, Oke, Ding. beres. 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 Nggih. Siap. Sik Lanjut. dirimin menika. Nah, sing sik pundi riyen? Oh, nggih. Sik. Sik rengu napa rengu riyen? Lho niki Mbak sinten niki sing gadah tengu. Rengu, langgam rengu. Tak kira ki tengu. Mbak Ayu ingkang pun Monggo kersakaken. Mbak Ayu. Monggo Mbak Rengu nembang Mbak Ayu. Mbak Ayu kok Mbak Langgam rengu. rengu. Monggo Mbak. Bu ya, Bu ya. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Mbak Nike. Sugeng dalu Mbak Ayu. Mbak Baon. Iya, sugeng dalu. Nggih, kok pucet toh? Pucet no, nah soalnya wis dilunasi wingi kok yo gek kowe kari cok-cokan. Kok Dadi ya ya pucet pucet. banget toh ya. Wes lunas. Lho. Wis dasare pucet gek nganggo Inilah spray Hello hidup Kitty tidak, apa. tidak punya harapan iki mesti ngene iki, Pak. Ya ora apa-apa. Sehat, sering alhamdulillah. makan, Gitu. Karang wis Umpama bacot ketara satu. pucet ya umur ki menentukan. Umur ki yang menentukan Iya, kepucetan iya, rae kuwi. lho delok. Kayak umur ki ya menentukan. Lho, lho. Ngapa kok nunjuk bojoku ngapa? Aku ini kan Iki garwane jenengan tuh. Iki garwane jenengan. Loh. Lah kok piye toh? Wong bagus dhewe kok Eh, ngene. sapa nggawa luwak tekan kene? alah, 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 alah. Sek. Kene. Delok ta? Kene. Delok ta? Kene. Tuh, Garwane Mbak Ayu. Iki garwane Mbak Ayu. Lho piye toh? Gagah. Lah, Gagah tur iki cedek ya ngene iki. sikes iki. Mas Keswan kok Om Kes. sikes. Heeh. Sikes piye toh? Mas Keswan kok sikes kok. Sikis tunggorono iki. Sikis Kene, tunggorono. kene Mas, iki bojoku main karo Mbak Ayu genti kono. Ya, ah. Nah, gek aku karo jenengan. Ah iyalah ganti rasa. Lah kok dadi tambah kok marmut ngene. Lah ning piye toh ngene, iki? Bu. Kok marmut Lho, piye Oh ngono to? kok marmut hamster. Kuwi wis. Lho kuwi wis huntek-huntek iki tambah. Lho, tenan iki aku malah ndredeg aku. Lah apa? Lah Mas Keswan nganu Mbak Ayu kuwi dadi kaya ngono ki aja aku ya dadi kaya ngono kae. Ora padha wae.
Dadi sak biteng kok dadine. Lah wis cilik dadi cilik menarep kaya ngapa? Monggo Mbak Ayu minangkani Monggo, Mbak Ayu. langgamipun rengu pun kersakaken. Bejejer karo garwarane, garwane monggo. Garawani. Kowe kok aja Ngaten ijolan. bae nek kene iki Bu, jan. ora usah ijolan, kae dhewe-dhewe. Oh iya. Kok dukane Pak Lurah, dukane Pak Penemu. Dukane Pak Lurah. Ora ya padha wae ta. Tidak boleh Wis gek nembang ijolan. nyambut gawe. Lah situ ngapain? Lah ya aku yo nyambut gawe ket mau nyambut gawe beleh-beleh kuwi kok. Yo lenggah mawon nggih. Ah, wis lungguh wae. Pun nggih, masalah. Ora usah gocek iki to wis rasa semek. Nggih mboten sak digoceki, tenang mawon, pun mboten bahaya, tenang mawon. Nggih. Kok ndak bagianku mbok cowok engko malah Udah repot. ada lagi satu keluarga wis saling curiga. Satu kepiye to lha iki jan mbuh iki Niki. nggon hitung-hitungan ki jan Oh, lah. tenan kok ya. Dalam rumah tangga kalau sampai salah perhitungan akan hancur. Mula Pak Keswan ya penuh perhitungan. Loh, bolo aku orang iki tak kandhani. Biasane karo wong liya ora apa-apa. Ha iki karo bojone dhewe kok perhitungan iki gek Aku yo kepiye? kebangetan karo bojo dhewe kok hitung-hitungan, Mas yo. Lah kowe iki mbela sapa to, Pak? Aku kur di sing ngenehi tak belani nek ora nek sing ngenehi ora belani sapa-sapa aku. Ayo Mbak Ayu. Memanise marati Ora sak kemayu sing dilem manis ki ora kowe kan jiat mencet. Dadi memanis ngono ki aku mencet. bacaane mangpra Kandes luwes nang semake Rena wengi mangetra tapan montang manting tanjana kang masira wong bagus gampang teman hamba beda
Sing dikersake dari Singapura. Singapura. Sanes. Oh sanes. Sanes. Sinten Oh, menika? sanes. Niki wau saking Saking dene. saking Mas Marjio. Oh, Mas Budian. Marjio. Mas Marjio. Matur Nggih, nuwun matur Mas sembah. Marjio Matur ingkang nuwun, mirsani. Kok nek lali, Apane? ana titipane ora? Lagi sing WA. Lah berarti digawa kae. Oh, berarti wis mlebu kene no. Alah, Nek nyeluk aa. ojo AA. Hei, piye? Kreatif. Masalahnya gede. Kok liyane AA. Lah napa? Kan ono UU, ono II. Mas Dalang niki Dalem. saking Mas Kisut ngersakaken liwung. Lewung. Nggih. Mas sinten? Mas Kisut. Mosok ya asmane Mas Kisut. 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 Matur nuwun Mas Kisut. Nggih. Pak Wardoyo wau Wardoyo ugi. ugi, mangke liwunge Terima kita kasih ya Mbak ngawon, Ayu. nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Ayu. Nggih, monggo. Nggih, mbok pilih mangke ugi Pak Lurah, Patuk Pak Catur ugi ngersakaken lagon paring dawuh. Pak Nggih. Lurah, nggih, ampun ngantos mangke WA kula. Jane aku mau ampun ngantos lho. Ampun ngantos. Jane arep ngersake lagu. Nggih, monggo mangke Pak Lurah paring pangandika. Monggo. Nggih niki enten melih niki saking Pak Mujiono Pak Kerjan Mujiono yang Kerjan. ada di Bekasi request Nyidam Sari nyawer 300.000. Alhamdulillah. Terus Yang ada di Bekasi ya. niki wae enten melih niki. Nggih. Nah, Kaeke lesu. Nyuk. Nyeluk aku sembrone nyeluk aku apa? Nyuknya. Oh iya. Ora arep saru aku. Niki sik pundi rumiyin Mas Dalang. menika ingkang Nyidam Sari. Oh nyidam Nggih, saja. Nyidam Sari. Sari. Ngono lho, Pak. Nggih, nggih ingkang nyekar Mbak Iu. Mbak Iu. Nggih, Mbak Iu. Oh Mbak Iu. Wah. Yo, Mbak. Iu. Sindene Ya si dari Mas Sempurna. Dalang, Mas Gading iki juara kabeh. Juara kabeh. Nggih, niku sinden sempurna. Sinden sempurna. Turune sing ngrebab ya. Pokoke kabeh iki sing ngrebab. Nggih. Ya nggih dadi Luar biasa. dari Bu Oke. Prastiwi sampai Mbak Agnes ki. Iya, Jos juara. suwatene. Nek jos Mbak Agnes tok. Ini kok ngomong keswan nggih ngaten niku kok. Nek Mbak Ika sempurna. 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 Nggih, Jos. sempurna. Ken jos. Iki jos. Bu Prastiwi, Bu Prastiwi. Mempesona. Oh, Mempesona. mempesona. Nek ramune mempesona kualat Aku ki nek tak pikir-pikir ki kepenak Bu Prastiwi. Lah ngapa? Lah engko umpama Sari ra konangan kok ngene iki. Kula ya Bu lah mbok mriki. Kapunten, Ayo Mbak nggih. Iu, nyidam sarine dikersake ceket-ceket pamundutan kathah sanget. Nggih. Nak nuansa Bali leak iki kudu ngene iki cek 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 cek. Aku nek masalah cek iso mripatku tak Lah buang. iya ngene lho ngene rada jentit set, tangane ngene set. Cek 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 lah. Mripate guang rono guang rono. Engko nek dideroki bocah. Mosok bar nyanyi mulai ra nggo mripat. Cek cek terima merem bang Maksude dideroki bocah. kuwi mlirik rono. Alah aku lirik kowe dadi masalah. Masalah itu akan terulang kembali. Mantanku. Hah? Mantan. Siapa sih mantan? Iki. Mantan Endi? apa? Endi, Mbak? Ya iki iki mantan. Lho ora percaya. Kuwi. Nggih. Mantan sing aniaya aku ki ya iki ngono Mas. Nggih, Mbak Ika. Wis mesake aku. Nggih, ketoke didukunke ning Mbah Baut. Wong Jelas. kula yo entuk Mbah Baut niku tekne didukunke lho Mas Nggih. Dalang. Nggih, dukune ya bapak nini kan niku. Nek mergo kesuwen ki didukunke kula. Nyidam sari. Wis ora usah nesu-nesu. Ora. Kene. Ya. Orang ngono lho, no. Piye? Ngono nek nyeluki kuwi iki. Oh, Klambine kan gambar kucing.
Riniau. Riniau. Enggak mau. Riniau. Enggak mau. Riniau. Enggak mau. Kok ngono lho? Gek maju, rusak. Baru mau. Monggo Mbak Ika. Nggih. Monggo Mbak Ika. Menika pamundutan saking Pak Mujiono, Oke. saking Kerjan. Kerjan. Kerjan ki Kerjan. Anu. caket mriki nggih Pak nggih. Piyungan teng pundi ngeten. Yungan kepiye Saking to yo kerjaan. cedhak kene lho. Nggih. Nggih, Pak ingkang Mujo. wonten Bekasi. Mbah Baut ditimbali. Ada instruksi dari Pak Penewu. Sinten niki Mbah Baut? Ada yang bisa saya hancurkan, Pak? Bantu. Arep bantu apa ora Pak Penewu kok arep bantu awake dhewe iki dibantu. Bablas. Oh, ya. Menika Pak Penewu. Ya. Kalian Pak Lurah, Kali Pak Newa. Nggih. Pak Lurah Langgeran. Oh, nggih. Nggih. Dodok sing sopan nek karo Pak Lurah gitu. Sabar, Pak, sabar. Niki masalah dirampungke saya mawon, Pak. Lah pripun lho, pripun? Penuh ancaman nih. Rondo Lah sing sae ngoten niku, Pak. Nggih. bayar, Pak, tapi sabar, Pak, sabar. Aku pengkeret. Lah Ning iya. wong aku butuh tak panek-panekke pokoke. Ning yo dodok. Nggih, Pak, nggih. Niki lagune lho, Pak. Ampun. Oh iya, rondo. Spesial. Oh, lagunya Janda Gemilau spesial buat Pak Lurah Beji. Rondo kempling kok Janda Baik, Gemilau. nih, kan modern. Ya. Bagaimana Pak selanjutnya? Oh, iya. Iya, terima kasih Pak. Rondo payu 200 medane perawan iki. Mbak Nuwun nggih, Pak. Mbak, tak takon aku. Heeh. Nek rondo ki lanang apa wedok? Wedok. Ya kene. Idam Sari no, kayak bariki rondo kempling. Kowe ndek bojo apa Rondo? Di bojo. Lah kene. Nah. Tapi ndek bojo apa rondo? Lah jare kowe bari. Kowe do ndek bojo kabeh kene. Nek barang nek duit kok bari barang sing aku rondo. Wong le rondo kowe jek mono kae kok yo. Anggere nek duit aku ki rondo. Aku wis dadi seksi kok. Sapa? Lopan. Kingi. Ngerti-ngertine sing ijab sapa? Sing ijab kowe. Kono ora sah-sah. Kono sah dereng. Aku yo ngono kira kali 100. Atur nuwun Pak Lurah. Nggih, Nggih. nuwun, Pak Lurah. Ayo Mbak Ika dipinangkani Nggih. sik Idam Sari. Nggih. Ajeng mengke rondo kempling. Dikumpulke engko dikok tengah wengi ben manak. Iya. Dek udah dek. Sopo njupuk kemblekan gedhek. Gedhe cilik. Nek selambur gedhek mesake 200 kok ajur. Iban gedhek kowe kek nggo ngobatno 40 jek 100 widak. Wis ki wis mangap wis kek yo. Wah, mesakno Ika wis mangap kan. Mengke sisihke nggih kula nggih Mas Dading. Nggih, beres. Aja dipepet ngono kuwi wis cilik dadi gepeng kuwi engko. Ora Kok kene iki kaya tekek e. Nek tememplek ngene iki. lah gedhe nek tekek. Sawiyake lho Pak. Arep kok cilik iki gur barange. Ning masalahe ra ya pengin teh bermasalah mrene. Jarene Mas Gat. Ayo, mangsane kaya Apa isih iso? rencana. Umur iki. Baut diem. Damang bagus. Matur sembah nuwun diajeng. Rumangsamu ngalem sampeyan ngono apa piye? Oh lho, diterang ya wis ya. Pak Penewu ki lho. Oh. Bermasalah karo kono. Ora liwel, bermasalah. Ngapa nginjen? Jare kon diem. Ngene. Ngene wong nandang asmara. Ki aja marake guyu to, Mbah. Oh lah masalahe Kene. Mbah ning gangku. Sini. Aku nginjen sedilu wis dadi masalah gini tukang syuting nginjen sewengi ora nek masalahe. Lho kan Beda. beda, kae mergo profesi. Itu profesi. Nek sampean kan dagelan to profesine. Nek dagelan ra kena nginjen. Ra kena. Oh mari kita terbuka saja ora usah injen-injenan.
Anu pengen nyoteng. Ini Mas, syuting Mas, ini. Anu sarungmu ki Mas, sarungmu kene Mas. Sarungmu mati dulu. Nah, rak melu nyoteng ki kono. Wis kene nyoteng kono. Kok senengane Mary karo gaweane wong liya lho, mbok yo nrimo. Wis nek terus Wong kok kurang bersyukur. Kono. Kebablasan. Syutinge ki nang kene kok kebablasan. Aku ora njikuk syutingku ngomah. Wangun aku. Apa wakmu dewe Apa dikira aku ki ora iso? Dumeh gur jarene profesional kerjane kok ya teplak. ya Allah. Arep piye? Terus Kene mbangane bojomu sia-sia kaya ngono. Kene tak lurune. yo rahasia ning wajibe ki ngono kuwi. Walaupun ada yang lebih cantik, aku tetap istrimu yang selalu menantimu di rumah. Wah. Ngono. Yo ngeten iki Bu, resikone tiyang bagus niku dadi nggih. Alah. Lah. Lah, Gusti Allah bagus sampean. Aku ki ngrabeni kowe iki mergo sertifikat. Yo nek iso nebus. Ayo nak. Duh dewa jamataku welas sono mring wak. Waduh lama. Wis ora sagu aku wis ora. Urung iso menep aku wis ora. Lagi ngono mau kok kemaki. Yo wis ngalah aku wis kono wis terusno nganti rampung aku tak ngene wae. Tak istighfar ning kene wae aku. Wong tuwa iki golek dalan padang nggih wis ana niku. Nah ngono menep to. Menep nek ora kenjulukan kok ngono kae. Mami besok kapan katakan jejer lan wong bagus umpamakna nakoda tanpa prau. Wah. Menjaga pandangan dari wanita lain. Iki ora aja sendal-sendul. Sing ora sambekan. Iki kambekan liyane. Kalian wis ora sendal-sendul. Sing sendal-sendul kaya ambekane. Iki sarungmu ki mau tak go butel apa lelat ambune. Lah kepiye? Sing nyucuk ki. Mosok sarung tukang nyoteng mambu gorengan. Lah kuwi dienggo nyoteng pirang-pirang bengi. Pirang-pirang dina anggere lunga nggawa gorengan. Terus nono. Nono, wis men kok gorengane tak uruse. Sasatara ten pepatri ngidam sarias Bojo ki gur mernahke men apik. Yo. Ora wut-awutan, dipiyak sing bener. Monggo Pak Joko. Cepet, kowe dandan cepet. Kang Mas.
Dik. menika nyidam sari ingkang kesakaken. Ajeng tesih wonten rondo kempling kula tak pinangkani kali bojo kula nggih, Mas Dalang. Nggih, Pak Lurah ingkang ngersakaken Pak Lurah catur. Lagunipun badhe kula sendikani Pak Lurah. Nggih, lagunipun rondo kempling. Nggih, rondo kempling. Ndak pundi. Ngopo lho jenengan ki kok kaya Pak Penewu. Amit sewu Pak ngoten niku bojo kula. Cobi di belah tengah, Mbah. Dalem di belah tengah. Di belah tengah. Belah tengah mangke galihe ilang kadene ngeten mawon mungkin. Lah wong mboten enten sing dengan kok amit-amit. Nah, men budaya ngene iki. Set. Set. Nah, iki mau sarunge dibalekke kono. Nah, balekke. Sosok meneh ki nene nggon angkringan ki apa anane rasa mondot nek nggon sarung konangan. Angkringan mangan 8 kok ngaku 3. Rondo kempling nggih, Co, ngono. Co. Rondo kempling nggih. Rondo kempling nggih, Co.
Cok. Cok. Monggo. Oh, lah wis do bubar. Cok. Rondo kempling nggih. Cok. Ses. Ses. Ayo Mas Wahyu. Napa lho Mas? Katingaren tidak wani Mbok pendek dhuwit. dewean omong kawan timbangan gur wong kula pura dadi Larasan Iya, Dik. alias kebetulan. ya Rajane kata rada kabotan. Yen purun Mas egal-egal krencangi tekan omah mangke kula opahi. Tenan lho. wingi janji ora Mangke dalem napa ngomong-ngomong kula opahi. semangat nek kudu diopeni Oh ya. Pripun lho? topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa banyu badhe pindahan Ampun kelo Mas, sampean ampun kuciwa. Kula rada anyaran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonjo ning pasar paing Nguing-nguing Prawan rondo akan kuku ora pati penting ning Semarang Piye, Dik? Mas, tuku gelang opo anting-anting. Oh, ya larang. Jok Sumalang ben rondo kempling Mas. ora percaya ngene buktine Rondo cepet rondo. tak putih mbak ayu badhe tidak putih ngare tidak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang kula nganggo kula urun ngajati lah iki repot tenan lho topeng wong legan golek niki blonjo napa banyu badhe pindahan Sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga. Rawan rondo kanggo kurapati Nek Samarang tuku gelang apa anting-anting. Jok Sumalang men rondo dinyamel kempling. Kempling lho Mas. Sampun Mas. Nggih, sampun. Rondo kempling. Rondo Garapane jos. Bos, rondo kene diragati opo lae ngene iki. Niki kan manut musik zaman sekarang. Iya. Itu bilang tandung.
kudu manut cah saiki. Ya manut delok kekuatan. Iku ten ngomong awake dhewe iki sing nyen piyaga kok. Iya. Musike kepiye ya kudu manut. Iya nih ya. Iya kok ora ikhlas. Delok barang ngene-ngene iki wironku awing-awing wis ora. Joget liyane wae aku yang. Kepiye? Sogok kene iki awing-awing. Aku terus ora keri aku. Sampun, Mas Dalang. Sampun Mas Sing Dalang. awing-awing sampun. Sampun. Rondo kempling kok awing-awing. Nindikani dawuh Pak Lurah sampun. Nggih, rondo kemplingipun sampun. Sampun nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Nggih, Nggih niki wau. Pak. tesih enten imbang ana katresnanku. Nggih. Memanikmu. Nggih. Lewung. Nggih. Bajing loncat. Nggih. Baut loncat. Wudu. Meloncat Baut. dari keadaan yang menjebak. Nah. Baut bajing. Bajing loncat lho, Pak. Iya. Nggih dadi baut loncat. Ingkang pundi rumiyin Yang putih rumiyin Pak, Mas. Napa riyen iki? Memanik. Memanik napa lewung? Lewung. Lewung. Nggih, lewung riyen. Mboten napa-napa. Lewung. Nggih, Nggih. lewung. Lewung, nggih. Yang mempesona nek Nggih, Pak. lewung kuwi Matur biasa. nuwun. Dereke Pak Lurah pun aja Puji dereke, Pak. Matur Sehat nggih, selalu Pak nggih, Lurah, Pak. sehat selalu berkah Alhamdulillah. barokah. Pinanggih. Pak Penewu Juni. sehat selalu jadi pawon. Nggih, amin, Pak sehat, Lurah sehat. sedaya kemawon. Nggih. Lewung Nggih. yang nembang yang mempesona. Oh. Yang merasa mempesona dipersilakan untuk naik di atas panggung. Pak Penewu nderekaken sembah nuwun, sehat selalu Pak, sukses selalu. Niki kebanggaan kita semua. Nggih. Pak, moga-moga nggih nderekaken siap dan ya, nggih, moga nggih kula halal bihalal rumiyin. Monggo. Among tamu Ibuku sayang. penyanyi. Bilang-bilang, Bu. Seko watu ning watu. Seko kayu balik kayu. Bae. Ayo, Bu. Iki lho penyanyi mempesona. Siap deh, yo. Awas. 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 Ora gila nih, ora kok. Menang ngene. Sing utak-utik ming sukune. Ati lewung atiku. Nalikane pisang
ketemu. Oh iya. Sing joget gur sikile, Pak. Wong bagus kantilan. Wirone rada diajok-ajokke. Godho ati rintan siang dalu. Pindah sikil tengen, maju. Inerban cibarang ngundang rasa tumaras kalbu. Ler kuyahi segara datan kisah luluke hatimu. Jatahmu. Suwe nggon aku ngenteni. Matur nuwun. Ya tak enteni wong suwe aku ngenteni kok. Jatahmu lho. Mandek lho. Liwunge liwung. Jatahmu aku karo Bu Pras wis. Kasete bundet iki kasete. Suwe nggonku ngenteni. Liwunge. Iki Kon kepiye kon? pripun to Mas? Dadi musik lho kados iku. Suwe nggonku ngenteni no tak no dindu tak no. Alah alah. Kepiye? Urusan pajak. Pokoke sik ya an. Tase, nah tase iki lho. Ya wis dihafal karo watakku. Wis saiki gandul Ultraman tase. Ya apa-apa ki jenenge. Ketoke wingi ki Hello Kitty ya tase. Ya sakniki pun ganti Spiderman. Nah, 28. Kepiye nek didomong-mong 5.000 ki? Lah ora apa-apa 5.000 acara rondap. Nyone yu nyoyu, bamak nanti ngongsokne karo. Oh, aman, aman. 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 Oh, Yo. Suwe nggonku ngenteni. Nggon iku antuk jami. Bu, 100.000 iku redek munyuk. Lah kan mung kendange tok. Oh, kendang. Liyane urung. Anu mangke kula caos donga mawon nggih mugi-mugi lancar. Rekoso tenan pokoke. Anu Bu, kowe arep ndrateni kowe apa ora? Nek ora sak oleh ayo mulih. Tapi nek kula nggih Mas Wahyu nggih. Suping kang ngenteni lebunge piku antuk jampi. Dagyo ati sawiji. Pak Limas durung mang padoske dalan kula. Kapok rombongan ngene. Ujenane gampang nesu ya. Nesu Ngono wae kepiye? nesu. Aja gampang nesu. Ah kowe mono kur kesel tok, aku iki kesel barang-barang. Monggo Bu Pras. Jenengan Bu ingkang mempesona Bu, monggo Bu. Nah, Kang Sinden mempesona. Nah, Sabdo. an ajeng suwe napa mboten monggo pun kula persilahke. Pun kula pun mboten betah kula nek suwe pun. Nggih. Nek tuwa ki ya sedhela wae. Oh nggih, sing penting Kesuwen. alah sing penting kerep. Sedelo ning kerep. Kerepen ya pedes. Iya iya lho jamamen ya. Bu, Ki rombongan tuwa-tuwa ki malah kaya rono kae. maksude ki bola-bali nyambel bawang lho. Oh iya, dadi ning paling Ora pedes. ngono no. Lah napa? Eh, Ana wong wis diselametke kok malah ra dijegor. Rasa salam. terangane ciri khas penyanyi mempesona ki blak-blakan. Ngopo Mas Bu Gading? Pras Piye?
Ses. Ses. Monggo, Bu. Suwengganku. Sabdo, Bu, sabdo. Oh, ya. Oh, melakno sok ampun kepedesen to, Bu, dadine yo. Ayo kesuwen mi mau. Oh iya bener bener. Sabdo pendeta. Semangatnya luar biasa. Semangat. Pripun, Bu? Semangat tuh jenengan wis coba ambekanmu, Mbak. Lho, ambekane wis ngangir-ngangir. Lah isih bersuara piye alhamdulillah. Kok nek wis ora nyuwara bahaya malah ora kunang nggih Bu nggih. Ora. Ora to malah. Jan. Rada ngaleng, ndak kepedesen kok. Monggo, Bu. Suwen pedes iki. Sabtu. Matur nuwun Bu Pras. Ngono wae. Lah arep piye? Ya manut karo tak piyekke. Wah, Aduh, lah iki engko ndak iki wis pasrah iki. Berat. padahal mau jare wis Ya wis kepedesen. nek ngono wae. Wis ya. Ya, Walah. Tenan? Kowe Tenan? ora pangerten kowe iki ya. Yo Waduh. nek wis rono ya wis berarti. Ya kene wah jan. Apa? Duit. Kok dadak tekon. Wis kok lagi nyang-nyangan. Nggih. Kudune kan mau yo. Rasa diitung karo Rasa- wong tuwa. rasa. Nah, kok meng tisu kok nggo ngelap janu. Ya, nuwun nggih Mas Gading. Mas Cak Gading. Sami-sami. Bagus. Langsung halus ya. Basan dikeki tak alus. Wah, udah bar do ngombe obat. Mau duit bareng di baringi Mas Gading. Matur nuwun nggih Mas Gading. Matur nuwun nggih Mas Gading. Duit. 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 Oh, duit. DUIT duit. Matur nuwun sepun paring duit. Duit. Tak terus ki. Paring Duit. matur Duit. nuwun. Gak Urung cair. Ini. Duit. Gaspol danga, digaspol. Menyunin tutup. Harapan. Ajar. Mas Gading menapa malih? Menapa malih, Mas Gading? Ingkang Nggih. dereng. Nggih, niku
wau saking Pak sinten menika? Pak Kisut sampun kali Pak Wardoyo pun dipinangkani lewungipun. Wau pun Nggih, sah. Pak Kisut kalian Pak Wardoyo matur nuwun. Imbang ana katresnanku. Oh. Nggih. Yo. Kagem penutup. Ngomong ngalamun ngono. Jroning hati. Kuwi nadane udu kuwi. Aku Biasane Mbak Orisa sing pinter. Nggih, anu, imbang ana katresnanku. Sinten ingkang Mbak Orisa Oh nggih. Ya monggo. kali Mbak Endah. Yo, engko sing nimbangi Orisa sing bayari kowe. Ada Imbang kaca. ono. Ya monggo Mbak Ori. Mbak Ori, Sah. siap. Oh ya. Anu apa? Wah, suwe-suwe aku dadi nom meneh ki anggring ngene iki. Mas Dalang, Nggih, sampun menika kekalih. Wah, nggih. Ya, monggo sampun coban. minangkani request saking Mbak Linda Singapura. Halo, yang dari Singapura. Singapura. Dikersake Mbak Ayu Mas. Lah pripun? Trio. Napa-napa? Kenapa-napa? Oh, mboten napa-napa. Nggih. Ayu Mbak Orisa. Ayu mungkin spesial bajing loncat. Oke. Nggih. Monggo. Mangga Mas. Pun bawani rumiyin menapa langsung? Langsung mawon. Oh nggih. Monggo. Langsung ya Mas. Nggih. Oh langsung Mbak Endah. Oke. Oh siap. Sebentar. Oke, Mbak Baut nanti ditimbali bosnya Jakarta. Oh, siap. Siap. Oke. Untuk dibawa ke Monas ya. Ayo, Oke, siap Pak. Nggih, Nah, jenengan jatahe mriko. Kayu Mbak. Nggih. monggo. Saben dina mangelamun jroning sepi samun namung tansah katulung wewayanganmu duh Kang Mas wong bagus nalitan bisa Mbak, mbok ditengahke lho. Aku Jeruk. ditengahke. Tengahke. Mbah Baut sini tengah. Ah. Kene di tengah Ben kono. rancak. Kene nak wis kene nak. Nah, kayak nana. Oh, tengahke. Nah, wis kayak kuwi gandrungan kuwi wong loro gandrungan. Nah. Iki tengah mau ya ning kene tengah. Ora tengah iki sepiro ta turun-arune di tengah terus ki aku ki. Lah kadang ya ganjel Oh telu lho. iya aku tengahnya ra iso. aku nek kono jare tengah nek kene tengah. Janjane sepiro, Dik? Lah milih tengah sik endi? Kene wae aman. Arep tengah apa ngarep? Ya, anu tengah mawon. Mangka Kang Mas katresnanku bebasane kang bisa hidupku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Ayo, ayo, ayo.
Prank aku. Matur nuwun, nggih. Dawuh Mas. Pripun Pak? Oh iya. Nggih, juragan. Iya, iya. Jenengan Mas Mriko, Galang mriko. amin nyuwun Nggih. Niku izin Oh, siap. bose dari nyuwun Jakarta. dipalilah. Nah, Ya. Nggih. bosnya Jakarta mau jenengan ki rono, amit-amit ki lho ngarepe Mas Kiswan amit. Amit-amit Mas ngono ki rono ki. Ngapunten nggih, Kis. Pak Kiswan, ngapunten Pak Kiswan. Iya. Sesuk ora dijak meneh wayangan meneh. Diliwati wis pajek-pajek. Iki yo dalang e. Penghasilan kurung karuan pojak pajek. Amit Mas pajek meneh iki an. Anu ngapunten, Mas, Her. Ya. Mas Heru, blah gentak. Lah gentak, Her. Blah gentak her. Iya, anu ada yang bisa saya hitung? Ya. Bisa bantu. Oh iya. Alhamdulillah. Wah, tenan iki. Apa Pak? Apa Pak? Sinom parisegreng, apa Pak? Parijoto. Parijoto, mijil kapruk, Ketoprak. Nah, tane 5.000 timbang ning edang-dangi. Portal ki 5.000 sama. Iki portal 5.000. Portale Pak Getut. Penunjuk jalan yang wisata 5.000. Nyambut gawe burung wis entek. Nah, niki sinom. Sinom. Oh, ngeten Pak, niki wekdalipun sampun andungkap dalu. Mangke pun aturaken wonten ing goro-goro. Matur Niku dos kalian. pundi, Pak? Waduh. Kene. Wangi mboten napa? Terus putih, Kene Mas tarikan Galang. meneh tak balekne iki njaluk saiki rasa dilebokno Nggih ngetan. dipun pinangani mboten Oh, napa? nggih. Ora sida meneh. Ya. Nggih. Yo sareng-sareng. Amrepe
sampun pun Nyendikani dawuh Mas Dalang pun aturaken sinom menika. Nggih. Mugi dadoske remening penggalih Bapak Ibu warga masyarakat Beji ingkang mirsani sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Nggih niki pamultane mengke sing dereng dipinangkani wonten gara-gara melih. Oh, nggih. Niki wektune nggih saya ngoyak. Nggih. Leres-leres Nggih. Mas Dalang matur Nggih. sembah nuwun pun lajengaken kathah Nggih. lepat nyuwun pangapunten. Amin nggih. Kula nggih menawi kathah lepat nyuwun pangapunten. Dawah sami-sami. Nggih. Nok, piye, Pak? Iki awake dhewe wis wayahe nonton budalan. Nonton budalan. Oh. Saya kayak neruske laku sih. Ayo Mak tak derekke.